Wes, arep bareng karo Bayu. Iki luwih tuwa. Sabar, innallaha ma'as-sabirin. Aku itu sobirin, aku gareng. Wong iki gentenan. Beneran piye? Ngeten lho, Mbah. Kula niku kan pianturne kan nggih alus. Alus. Dadi jenengan niku aku grayang-grayang ngeten niku namanya tidak sopan. Oh iya lho. Itu namanya penghinaan. Lho aku gareng. Aku sebagai wong wedok gak oleh digrayang-grayang ngene iki. Sabar, sampean kudune ngenteni aku kok lek wis aku mari omong ngake sampean kok tak salimi. Ora terus sampean grayang-grayang ngene iki. Aku sebagai wong wedok ora trimo Mbak kok ngono iki. Kudune iki awak dhewe iki saling memaaf-maafkan. Mulai. Ngapa kok suwi ngapa? Bojomu ora tau nyeneni lho, iki bocah iki micil kok kaya lampor. Kuwi ora nyeneni kuwi ngelingke. Bapak izin maaf lahir dan batin. Muga-muga sampean sing tuwa diparingi umur sing cekak. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah, umur sing panjang. Iki pomo ora anakku tak bacok. Urusan iki apa? Ora wis tuwek umur cekak. Umur sing cepak panjang umur. Panjang umur. Sampean iki sudah rumen bener. Lah iya. Sepurane lho Mbah, ndek wingi jenengan apa nyebar undangan aku ora iso teko asine kuwi mau aku arep teko. Niki kan anake bibar napa? Putrane bar dadi manten. Dadi manten. Ojo teko. Kenapa? Iki wae ora teko. Salahe kudune nek arep dadi manten arep mantu iki kudu ngabari kanca-kanca selone kapan manut karo kancane. Ora sak karepe dhewe. Jangan ya. Jangan ya. Ose. Amin. Dan ini masalah sabarnya apa Mbak? Itu urusannya belakangan, tenang aja. Orang sedih benarnya tahu ini, anu komandannya Mas Bayu kan? Apa? Aku ora ngono, aku mau ngomongin aku kan. Apa sudah? Mas Gareng. Kowe iki ngapa? Aku diterak sepur. Kowe iso diterak sepur piye? Saka kono kuwi alus banget kan aku muncul kowe. Kuwi trisik. Iya. Oh, kire. Wah. Trisik. Trisik nek cara penari ngono ki lho. Wong kok senengane. Aku lho tosuk meneki aja sok ngombe panas karo anyep bareng. Anyang-anyangan lho kowe. Ngapa kok anyang-anyangan? Iku benake jare ngono. Lagi jare. Aduh. Selamat malam, Dul, Mbak Niken. Selamat malam Kang Mas. Sehat, Kak? Alhamdulillah pangesune panjenengan pripun kabare panjenengan? Alhamdulillah sehat. Aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Tribos padha-padha. Nggih, Mas, kula sing tasik nem kathah putih ngapunten derek saged teng Solo. Ora apa-apa, jenenge panjenengan sik sibuk ya kudu diramuke gaweane. Bakune dijaga kesehatane nggih sayu. Mas, podang kula mboten kepanggih panjenengan. Wah, aku wis ngarep kapan kok ketemu karo Nduk Niken kuwi ya. Lumantar Pak Jun kula karo sampean iso ketemu alhamdulillah. Kula jane nggih kangen sanget kalih napa Mbah Hano. Nggih, ning niki simpah durung derek kepareng lenggah. Sok muga-muga iso ketemu meneh. Alhamdulillah. Nggih. Mugi-mugi saged panjang yuswanipun. Amin. Amin dongane. Kangen dereng karo panjenengan apa malih kalih ngandhe salindri niku. Nada salihu, ayo. Aku mau lho Mas. Pripun? Iki mau kula bunga lho Mas. Bungane apa? Bungane apa sayu? Tas napa sering Tas tas apa? gitu. Mbak.
Wong iki gentenan. Mbah, ngeten lho Mbah. Kula niku kan pianturne kan nggih alus. Halus. Dadi jenengan niku ampun gerayah-gerayah ngeten niku namanya tidak sopan. Oh, iya, no. Itu namanya penghinaan. Lho, aku gerayah. Aku sebagai wong wedok gak oleh digerayah-gerayah ngene Lho, iki. aku gerayah. Sabar. Sampeyan kudune ngenteni aku. Kok lek wis aku mari omong ade sampeyan kok tak salimi. Ora terus sampeyan gerayah-gerayah ngene iki. Aku sebagai wong wedok ora trimo Mbak kok ngono Ya, Mbak. ora trimo. Kudune iki awak dhewe iki saling memaaf-maafkan. Mulai. Ngapa kok nesu iki ngapa? Bojomu ora tau nyeneni lho, iki bocah iku klicil lho, kaya lapor. Kuwi ora nyeneni kuwi ngelingke. Ora izin to tak izin mohon maaf lahir dan batin. Muga-muga sampean sing tuwek diparingi umur sing cekak. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah umur sing panjang. Iki pomo ora anakku tak bacok. Urusan iki apa? Ora wis tuwek umur cekak. Umur sing cepak panjang umur. Panjang umur. Sampean iki sudah rumun bener. Lah iya. Sepurane lho Mbah, ndek wingi jenengan apa nyebar undangan aku ora iso teko asine kuwi mau aku arep teko. Niki kan anake bibar napa? Putrane bar dadi manten. Dadi Nggih. manten. Ojo teko, ojo teko. Lah apa? Iki wae ora teko. Salahe kudune nek arep dadi manten arep mantu iki kudu ngabari kanca-kanca selone kapan manut karo kancane. Ora sak karepe dhewe. Jangan ya. Jangan ya. Ose. Cara ngendi mantu kok manut tamu. Wes kowe ora teko ora masalah, sing penting nyumbang. Ya tak sumbang wis. Pokoke anggere sampean cepak baskom tak sumbang wis. Sapa? Sampean. Ono baskom kowe dikon. Heeh. Sapa sing arep mau ribute? Ya jenesu ta. Ora yang gede. Wong tuwa enek mesune ya aja ta. Aja digilani Cahayu. Nggih, Sejak Mas. ana menatine rada anu. Iki ayo Pakde didongakne dhisik. Iki acarane apa? Mbok. Kena halal bihalal ya. Halal bihalal. Nggih. Napa, Mas? Niki halal bihalal keluarga Ageng Pak Jun kalian warga Kedung Salam. Kedung salam. Nggih. Kedung salam. Bapak sinten? Pak Junedi. Bapak Junedi. Pak Sandut, iki bocah iki syaratane elek. Ayu-ayu senengane kekek kuping, kekek irung, ada bar kuping kok sirung, apa ora mampu kowe? Jare sapa ngebar kuping ira? Lho, Lah kuping mesti ilang kok. Malah saya nemu. Iki wis cilik gila yo. Yo ora to. Oh, Dia yo ngono kuwi, cilikane rak ibu-ibu nguruk foto aku. Pati karet. pokok Ngono ngejak salaman aku ora iso. Nek iki pancen yang iki spesialis. apa? Dokter spesialis. Amin. Maksudku kuwi punya kelebihan. Oh nggih. Nah, kelebihannya karena memang dari kecil dia sudah ngulongkah bab lelakon apa wae. Nggih. Mila aku nyuwun tulung karo adhiku Niken awit dinten menika penyuwunan saking Pak Junedi Mbak Niken berduet dengan Pak Panglima. Nggih. Nggih. Niku Bapak Majen Susilo, Panglima Divisi 2 Kustrat. Pak Sus, Monggo Pak Sus, pilarang wonten pemangkuan Pak Sus. Monggo. ngirai panghormatan monggo kerto. Monggo. Iki Pipinyane masih di tak golek. Nah. Monggo mriki. Monggo pilarang Bapak. Sabang di barat, Merauke di timur, masuk wilayah Indonesia. Aman dan tentram, sejahtera damai, itulah maksud Indonesia. Sadaran, aku ini damai. Sadaran, aku ini damai. Diri yang baik, dua kali nyambung lagi.
Alhamdulillah. Mas Gareng. Wah, malah dipun dampingi Pak Jun. Oh, Pak Jun Mary, Pak Susilo nyanyi, beliau juga ikut bawa. Pak Jun yang mana? Ini Loh, beliau. harus yang Bali kok ya. Pak Jun yang ini. Ya, ini panglimanya, Pak. Oh, ini panglimanya. Kleru. Astagfirullah. Terus ini. Kowe gak pernah iso to? Bapak Jun Kiki. Pak Jun ini. Ini Pak Sus. Oh, ini Pak Jun, ini Pak Jin, Jin dan Jun. Lu nek kuwi ora jeneng kuwi iblis. Aku paling mlebu ke dia. Niki berarti Pak Panglima. Nggih. Itu matote. Alah. Apa lho niki kok maksud Pak kok. Mas, kayak puisi lho. Kok malah kaya gulaan. Pak Sus matur nuwun kersa ngerameaken panggung dalu menika. Ini bukan masalah matur, Mbak. Ini media semua. Waduh, bahaya kita ini kan. Lho mboten nonton, lho mboten Kenapa, nonton. Pak? Anggota pun nonton semua soalnya ini kan. Loh, tidak masalah Pak. Nanti kalau Bapak nyanyi keliru ada yang nyurai biar anggotanya yang maju. Ya ora to. Yang maju ki ngopo Pak, maksude? ini dalam rangkanya itu rangka dalam rangka halal bihalal. Kalau Nggih. ada apa-apa perlu dengan maaf karena masanya masih memaaf. Oh belum, anggota tolong habis ditangkap bawa larinya. Pak, jangan ditangkap. Saya akan moro sendiri. Moro sendiri bos apa? Pak, moro sendiri. Pak Sus, Ya. nyuwun sewu Nggih. menawi dikatuk aslinipun Ibu Pak Sus. Kulo ini campuran. Anak kabur kanginan Pak di sini. Kabur kanginan. Ya pindah-pindah. Aku SD 3 kali pindah loh Pak Garing. Wah, kreatif. Oh, kalah dong. Iya. Oh, orang bos. Saya itu buat anak Perbatasan perbatasan di Jawa Timur, Jawa Tengah. Jawa Saya Timur. lahir di daerah Desa Woksoko, Kecamatan Jatirogo. Oh, Tuban. Tuban. Wong obaten raja mah ora ngerti. Lu mergo jati ya kayak jati Serono, jati Rogo, jati Nggih, Tuban. Jatirogo. Sampai kau ngasta wonten ing tlatah Jawa Timur dados Panglima. Saudaranya Bang Junedi. Saudaranya. Yogo masyarakat dan sekitarnya. Amin, amin. Jika amin. malam hari ini bisa duduk tertib, aman, nyaman karena kita semua sama di sini. Iya. Iya, tepuk tangan untuk Bang Juni malam hari ini. Terima kasih. Luar biasa hebat. Nuwun sewu lho Pak, Bapak minta panggung satu pandangan saya tertuju. Apa? Bajunya Pak. Arema. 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 Padahal kurangnya sami kali kula nih Pak. Iya. Ya iso kok gawe malah operasi. Pak Gareng, ini nggak sampai ke nasional kan, nggak sampai ke rumah kan? Saya kalau keluar rumah macan. Macan. Wah, nanti Pak Panglima kalau keluar rumah macan. Macan, ya. Kalau pulang Pak Meong. Oh, jadi Pak. Oh, Gareng ini, aku seneng Gareng tadi setia, nggih. ya kan? Ini laki-laki setia betul kan? nggih. Nah, laki-laki yang paling takwa ini saya lihat ini. Nggih, takwa dulu Pak. Takut sama istri tua. Dan ini kalau ke aku apa pengakuan? Yo, Kita Di tidak weekend takut. ini saya kenal mulai dari kecil, dari kecil terkenal. Betul. Pengagum saya salah satunya. Iya. Sambil fitness nge-gym itu lagunya di weekend yang lagu Ambiar itu. Oh, Nah, gitu. makanya Pak Jun tadi bilang, aku udah mau pulang tadi. Ojo, dulu nggak boleh mulai. Ada Niken Salindri. Nah. Bahkan nanti Pak Jun ini ngersakan lagu yang belum dibuat. Maksudnya piye? Ora sak-sake lho. Orang nyanyi wong kudu digawe. Pak Dalang, Nggih, Pak siap. Dalang, ini nggak adil. Lah pripun? Yang lucu saya, yang minta bayar malah dia. Boten namung iki jaket tok Mas. Pak, dalu niki kula mboten njaluk bayar. Wah, lah kok perwira? Loh, wis lunas kok. Oh. Jangan khawatir, lunas. Nah, dari Pak Jun kan lunas. Nggih. Besok ke tempat saya ke kantor ngadep ya. Pak Nuwun. Pak. Wis dengan tekan kalau lunas wis iso mulih. Enggak, dibawa propos Pak Dalang. Ada Oh, propos. bang propos dia saya setuju. Paling harus dibuat titis. Nggih. Moten. Nggih, anu apa lagunipun menapa Pak Sus? Saya terserah Pak Jun nih. Pak Jun lagunya loh. Napa renangipun? Ya lagu Ambiar bisa ya bandingkan Nggih, ya. saged. Biasanya ada teksnya, ini nggak ada teksnya. Pak, Oh, nari apa? Saya dengan Malang ini suasananya enak, cuacanya sejuk, ya kan? Banyulangit ya, Nah, monggo monggo. Penyi langit. Nggih.
Nggih. Apa lo bandingan? Nggih, Nah, hafal, Pak. bandingkan yang nyanyi, saya nggak bisa nyanyi. Saya lebih suka kayak Pak Gari dari joget aja ya kan. Amin. Nah, Lah mungkin masalah sabarnya berapa, Mbak? itu urusannya belakangan, tenang aja. Ora iki Iya. kon kenane tau iki anu konconane Mas Bayu mang. Apa? Mboten tak. Aku ora ngono, aku mung ngene. Kok senengane kok. Nyari dadi waras. Takut-takutan syukur. Ya wis gak syukur ya wis ngalih ono tak sampe ngene. Aku supporter. Ukurannya apa ini jaketnya ini Pak? Apa Pak? Jaket itu ukuran apa? Oh kalau saya diberi ukuran apa saja saya terima Pak. Ya, 7 meter Pak, 7 meter jakete. Mori. Ora kulit 7 meter iki lho, iso nggo kumul. Ah, siwit tuh. Oke, nek lagu ambiar iki. Banyulangit nggih. Banyulangit. Ya coba digarap gamelan Banyulangit. Banyulangit. Ah, monggo. Anu Pak Tete slendres sama nggih, Pak. Nggih, ayo jasa Cok, ya Cok disiapke. Monggo. Yo.
Terima kasih. Tepuk tangan untuk sama lima Bapak Ibu alias Pak Jun. Alhamdulillah. Satu kebanggaan panggung wayang kuwi dipunrawuhi seorang panglima. Amin. Mas Amin. Tahu? Satu pertanyaan. Bedanya orang tua sama anak muda itu apa? Kalau orang tua itu sudah lanjut usia. Kalau anak muda ya Bukan. Saya lihat tadi kalau anak muda aku masuk tadi baunya minyak wangi. betul. Ini jenengan kok minyak pawon, minyak krik semuanya. Itu ada jataron, Oh ada gitu. bambu, ada Tersinggung. Kita bersama rakyat TNI kuat, betul? Betul. Betul. Terima kasih prajurit semuanya, prajurit yang sama-sama dengan. Tepuk tangan untuk Terima kasih TNI yang semuanya. sudah. Malam hari ini rukun duduk guyup, alhamdulillah. Matur, matur. Disinilah salah satu contoh di Kabupaten Malang, kecamatan ini merupakan kecamatan yang guyup dan rukun. Ada TNI, Polri, termasuk Amin. ormas yang lainnya bersama-sama. Mari kita Amin. jaga budaya kita ini, budaya yang sangat baik. Wayang kulit ini milik kita. Jangan sampai malah diambil negara lain. Ayo kita sama-sama. Pak Jun, Betul. doakan pengusaha di Malang ini hanya Pak Jun saja. Ada Pak Jun yang lain. Tadi saya ngobrol Pak Dalang. Iya. Doakan kalau bagus kenapa di divisi kita tanggap. Kan gitu ya. Mohon doanya nanti ya. Insya Allah. Amin, amin. Kita terima kasih. Pak, Tapi Pak Dalang jangan ikut ya kan. Oh, iya, setuju. kamu kok udan terus. Ngopo to kedungane? Ya aku ora katut Pak. Propos tetap. Iya. Siap. Oh, siapa? Saya kasih baju loreng jaga. Oh, baju loreng. Ya kasih baju gareng. Loreng. Oh, goreng to. Ya, terima kasih Bapak. Mohon maaf. Nggih, matur nuwun.